putraku nggih Basudewa wonten dawuh Kanjeng Rama iki wis titiwanci anggone pun Rama bakal lar sayem mbok pilih iki ngaten ya lajeng kados pundi kepareng paduka lire mangkene sangsaya dina wis akeh layang penglamar kang priba panggonipun Rama saya judeg penggalihku sing bakal ngayunake marang Adu Kunti kali Brata mau dalah iki lajeng kados pundi Rama sajak aneng pasih banjobo ae dampyak para jonal paling bakal pinilih sasawijining dening Adu Kunti mula dina iki anggone pun Rama nganakake sayembara pilih diwiti nggih ngestakaken dawuh ayo dina samangka Adu Kunti kon pilih sapa kang dadi jantungane nggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama sedaya para Jonarpati kang sami rawuh kula minangka wakilipun Kanjeng Rama Kunti bojo nggih Basudewa kula ingkang mbikak dhateng sayembara pilih menika Raden Basudewa inggih dina samengko anggota prapane kene mumupuh marang sayembarane Prabu Basukunti ayo sekarang daton Praja Mandala dhewe Kunti Talibrata kok gak diulang marang aku
Basudewa. Adimu kundi ulung karo aku ayo. Ayo. Adimu kundi ulung karo aku. Ora-orane urip sengsara kan negaraku mesti bakal urip mulya. Inggih Sang Prabu. Para Junarpati sedaya kemawon. Sajroning panatan sayembara pilih menika ingkang nemtokaken boten wonten sasampung abdi kula Kunti Kali Brata piyambak. Oh, mangkono. Ya. Kunti, ayo Kunti. Tak boyong tak emban aja ayo. Ane negaraku tawang gumiwang. Kunti. Mogati. Pilihana sapa priya kang dadi cocoke rasamu niku Kakang. Aku cocok karo Nalendra. Ada ngono. Iki ratu iki Knegus. Ndak sawang. Garwane ora mung siji malah kepara akeh. Aku ora seneng Kakang. Ya wis, seneng aku iki. Ayo. Mau Kakang. Lah opo? Guyu apa buat kabeh iki. Aku ora seneng. Lah sapa sing ngumpul aku? Pengumpul saya meneh. Aku ngene iki. Saya meneh ratu iki. Nitik saka rene mesti iki mara tangan. Mesti wong urip bebrayan ngono-ngono. Geger mesti bakal mara tangan. Aku ora seneng kabeh Kakang. Mulat silangan ning aku caket pangsane baru durung tekane Narasoma wae wis lunga klepak Kunti Kali Brata. Ambak kok satriya sak Narasoma Nalendra telu iki wae ora bisa nguluhke marang jantung atine Kunti Kali Brata kowe ora. Ngapurani kabeh para Junarpati. Dina samu kang wis pilih ora ngono kejaba Narasoma kowe ora dalah. Sumbanmu kok bisa mecahke si Glegen Narasoma. Ora sasuk guntung walungkung ya. Jroning pranatan iki sapa kang pilih ya bakal dadi jatuh pramane gumi. Wis ora. Kira tutup sayembarane. Cukup Narasoma kang dadi garwane Dewi Kunti. Oh, blangap-blangap ngucap. Iki margane patimu, metu jaba kowe. Ayo.
wani njabane praja Mandura satem buku ngabangke kuping aja blangak-blangatur ngucapke Narasoma ayo dina iki ora sandadak wis dina iki ndang lunga Narasoma kang bakal dadi jatuh pramane Dewi Kunti anggapmu apa kowe bisa nyumpar kowe mangkono durung karo arek dadi pilih karo Dewi Kunti ya dodor didodor Sosane marko maafku Allah satu sumbare ngedap-ngedapi
Kakang Semar. Nggih. Niku kang nami Narasoma. Niki bocah saking Mandaraka, Gus. Iya Kakang Semar. Dino samangka brangap-brangap aton ngucap Narasoma. Gumundhung malungkunge. Bakal jatuh kromo dening Yai Kuntine. Narasoma, ayo nono iki pandu Narasoma. Ana satya bagus wani mapak lakuning Narasoma. Ayo iki pandu Dewayana kang bakal jebol marang dadamu Narasoma. Kowe lha sambung rapete apa? Ane sayembara iki Rohana. Aku kang minangka dadi pacangan Dewi Kunti. Dadi rasa sumbar kowe manggon. Iki pacangane Dewi Kunti kali Brata Hayana ora. Kene meneh jebul iki wis kang dadi pacangane Kunti ya. Karepku saiki piye Pandu? Yo dodo bagus lakon pajapmu Pak. Kejeron iki wae. Raden Pandu. Suara ketemu pacangane ngebles ngono jerumen. Wis ben karepe Kakang Semar. Satya gumundhung kumalungkung. Sumbare mawa wisa. Aduh, sulke antuk. Aku ngakoni luput. Ya. Aku ngakon luput kok nggih jumlah. Ya wis. Lamun topi mesti jagat ngerebut dening dewa. Dewi Kunti kang dadi pacanganmu ya wis. Aku mundur. Trimo mundur timbang ora ati. Wis manggon yo. Kok timbang mundur bae. Ya wis bapak luwar terus sampeyan opo.
wae opo. Dino samang adikku Madrin. Uga gandrung-gandrung kelawan jeneng sira Raden Pandu. Madrin dasar apa? Adikku dhewe Madrin iki Raden Pandu Madrin. Ingkang suta dateng jengandika Raden Pandu. Nek ngoyo ngono iki gek kepiye to sak. Durung situ rabi karo pacangane lah kok malah entuk wong wedok ngene iki. Iki terus kepiye Kakang Semar? Boten napa-napa. Kaya senggane wae. Begane kambel ijo bejane sing duwe bojo. Kudu loro. Wis. Ora apa-apa, Den. Bawan anggere sampeyan wani ragati dasare sampeyan calon ratu ing Astina. Pun dadi boyongan dikon Den. Yo. Yen koyo mangkon Madrin jeneng kang dadi boyonganku. Nanging tak basuke aku bakal mboyong pacanganku Nini Kunti Tandaka. Sosoro marupo Iblis Pak sayembara pilih iki kuswilku dening Pandu Dewata. Wong Mandura aja ngandhek terus mene saya marani iki gendoro kang bakal ngeter marang Kadipteni Pandu. Lamun Pandu bisa ndak kalahke jebak beban Bantala Kunti dan Komandu. Gendul Kunti Tali Proto Aku talpun yo tanpa nono.
marang Gendoro. Aduh, Raden Pandhu. Kula menika gendari. Kula ingkang rayi Prabu Gendoro menika. Kaya adine Gendoro. Nggih. Banjur apa sedyamu? Menawi kakang kula menika tumeka ning pejah. Banjur kula temu sinten? Tiyang sepan kula sampe boten wonten. Mati urip kula doaken dhateng Jengandika Raden Pandhu. Mangsa borong ibaratipun bedah kutha Boyo Putri. Paduka saking bedah Pasa Jenar mejahi kelawan kakang Kudara. Kula kenging dados Boyo Ngandika Raden. Bakal dadi jatuh kramaku. Nggih, mangsa boro pun derek Jengandika. Den kaya mangkono jeneng sira dadi putri Boyonganku. Pasa Jenar. Kowe nek marang adimu nang ngurimu kuwi. Usungan iya. Yen kaya mangkono kowe lila legawa lirikno marang Pandhu. Nggih. Kula ndek Jengandika mangsa boro ya yen koyo mangkono dadi putri Boyonganku Gendari. Rika Asmana digepung wakul binaya mangat dening para raja-raja Narpati kang bakal ngayunake pajaku Kunti Talibrata. Iki wis bisa mupu marang sayembaraku kang bisa pilih lawan anakku Nini Kundi. Amung jeneng sira Pandhu Dewata. Ayo Nduk, Kundi iki perkara calon bojomu, Nduk. Rasaku sasuwene iki wit kuncung nganti gelung paribasane anakku Kunti Talibrata wis lakon bisa jinatu krama dening calon ratu ing Astina Raden Pandhu. Kowe lak dalah buka-buka tanpa nggih kula nderek nyekseni labuh-labetipun putra mantu ndika Raden Pandhu Dewanata ing binjangipun dados ratu wonten ing Astina. Sega kupat segel keturane Pak Andung. Selamat sing nanggap, selamat sing ditangkap, selamat sing nonton tanggapan amin-amin Allahumma. Wayangane wis rampung, wis karep lapo iki.
Panutuping atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.